Kopi semut tok. Apel ya yang bisa Gile helmet bos ya. Bos. Apa, Cuk? Dene tak omongi. Ono apa sih jane? Aku ada pel cewek iki. Gaplek helm ora ngilah helme aku lah. Wah, apel cewek nyilih helm ah. Lah iya to wong aku ra duwe helm piye. Modal lah, saya tak jebuk ya. Sesuk lah tak tuku. Wah, karena nyilih helm sih rata balik ditolok. Oh, iya aku duwe helm, Ding. Sik ya, Teh. Nyilih delok. Pindah kene sik kowe, pindah kene. Nyilih sik. Suwi temen. Iki anane helm iki arep pra. Alah kok kene. Lah arep ora nak mau ya wis. Wis lah apa lah. Daripada ra ono. Ndasku gatel temen ki. Apa iki jane? Lah wong gurem tok kok kene kok matane. Helm bosok sele-sele ke gurem tok meh. Suwet ceng lagi. Bos, Apa meneh? helmmu gue atau temenang das. Soalnya helm piye kok kayak gurem kok ngono matane picek. Jane helm le dalenan ndi sih kok gatel temen kae. Helm kan ora ngerti to, nggo gawe petarang PT tak jupuk. Lah kowe lo nyeleh helm anyar ya didol kok. Kulino nek kowe kok. Oh, bos.